Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya teman-teman di channel Jalan-Jalan Malam. Kali ini kita ada di makam Sunan Cirebon. Lebih tepatnya di Bantul Imogiri ya. Iya. Di mana ini lokasi Mas? Di daerah Imogiri. Desanya apa ini? Desanya apa Mas? Giriloyo. Giriloyo ya, sampai lupa ya. Ini kebetulan kita kedatangan sama Mas Kumbes ya. Yap. Ya, ini kali ini kita kesininya malam ya Mas ya. Jam 12 malam Mas. Pas jam 12 ya ini Mas ya. Pas malam takbiran lagi ya. Iya. Ya. Ini kita mau langsung naik ke atas seperti biasa. Nanti kalau kita udah sampai atas, kita sambung lagi ya Mas ya. Siap. Oke, yuk. Jalan. Ya teman-teman, kita udah sampai di atas makamnya ya. Ini kita mau ke makamnya Syekh Abdul Karim. Untuk sejarah-sejarahnya nanti kita bisa tanyakan langsung sama juru kuncinya ya, untuk detailnya ya. Siap. Kalau kita sendiri masih apa ya, simpang siur gitu ya. Nanti kan biar jelasnya langsung aja yang pasti ya. Yuk kita langsung sana ya. Nah ini kita udah sampai ke makamnya Syekh Abdul Karim ya teman-teman ya. Di samping-samping sini masih banyak makam. Nanti kita ulas satu-satu ya. Siap. Biar lebih detailnya lagi ya. Yuk kita ke Syekh Abdul Karim. Sejarah wontenipun makam Pasaran Agung Giriloyo ingkang wonten Dusun Giriloyo menika ingkang sejarah ingkang kula tampi kanthi makam menika dipunbangun dening Sadalem sampun dalem ingkang Sri Gusti Agung Prabu Hanyakrokusumo minangka Raja Mataram ingkang kaping 3 ingkang sepindah menika Kanjeng Panuka Senopati wonten Kota Gedhe wonten Mataram. Lajeng kalajengaken putranipun Kanjeng Prabu Hanyakrawati kalajengaken ngasodaken Sultan Agung Prabu Hanyakrokusumo menika ingkang damel makam Pasaran Agung Giriloyo menika. Lah panjenenganipun Sultan Agung Prabu Hanyakrokusumo menika satunggalipun raja ugi satunggalipun walinipun Gusti Allah. Pramila panjenenganipun asring tindak Jumatan menika wonten ing Tanah Suci Mekah kanthi sakdeping netra utawi sekejap mata. Nah, wonten ing setunggalipun wekdal sasampunipun panjenenganipun nindakaken salat Jumat wonten ing Tanah Suci Mekah, panjenenganipun tindak-tindak wonten ing Tanah Suci Mekah. Lajeng manggihaken tanah utawi siti ingkang berbau harum utawi wangi ngaten. Lajeng timbul keinginan panjenenganipun pengin damel makam wonten ing Tanah Suci Mekah menika. Nah, keinginanipun panjenenganipun menika pun aturaken kalih Syekh utawi penguwasa wonten ing Tanah Suci Mekah menika. Nah, sasampunipun ngaten saking Syekh wonten Mekah mboten pun parangaken menawi dipun tolak kanthi alasan Sultan Agung panjenengan menika dados bobotipun tanah Jawa, dados sesepuhipun tanah Jawa. Nek jenengan wonten ing mriki lajeng nginjang kados pundi kedadosanipun tanah Jawi. Langkung sae panjenengan saged kondur kemawon. Nah, dados dipun tolak kalih Syekh wonten ing Mekah kanthi alasan kathah menika. Nah, keranten keinginanipun dipun tolak saking para Syekh ing Mekah wonten manahipun ngasodaken Sultan Agung menika timbul cuwa utawi kecewa. Nah, gelem utawi cuwa ngaten. Nah, pangandikan ngasodaken Sultan Agung kala wau dipun mireng dening gurunipun menika Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang kebetulan ugi salat Jumat wonten ing Tanah Suci Mekah menika. Nah, keranten Sultan Agung ketingal anggonipun cuwa
gurunipun paring aran menika Kanjeng Sunan Kalijaga paring arahan nggih Sultan Agung nek jenengan nek sliramu pengen gawe makam ning kene ora diparengake sing tanah wangi ora diparengake ora sah gendo ora sah Jawa gampang carane aku tak nguncalke watu sangka kene mengko tibane ning tanah Jawa ning endi lah pun kuwi papan sing bakal tok gawe makam insyaallah wis padha karo ning tanah suci Mekah kene tanah ya berbau wangi ngoten estu panjenenganipun Sunan Kalijaga mundhut setunggalipun sela lajengipun lemparaken lajeng ngasodaken Sultan Agung kapurih ngikuti pelajaripun sela menika estu kalih ngasodaken Sultan Agung pun ikuti pelajaripun sela menika ananging sasampunipun mlebet wonten ing tanah Jawi panjenenganipun ngasodaken Sultan Agung menika ketinggalan boten saged ngikuti pelajaripun sela menika sehingga kecalan lacak. Nah, kanthi mekaten panjenenganipun anggenipun madosi kanthi cara tirakat cara niki ya mujahadah tapa brata wonten tirakat wonten ing ingkang sepindhah menika tirakat wonten ing alas bengkung wonten sekitar 70 saking arah menika. Oh, lumayan tepi ya. Nggih, wonten menika panjenenganipun nindakaken tirakat ananging menika badhe nindakaken salat menika boten manggihaken toya akhiripun panjenenganipun mundhut tongkatipun lajeng pun tancepaken wonten setunggalipun sela dipun cabut dados mata air panjenenganipun saged kagem sesuci nindakaken salat lan nindakaken salat hajat wonten ing papan menika wonten ing bengkung menika. Nah sasampunipun mekaten akhiripun dugi sak menika toya menika tansih dipun manfaataken kagem makam niki lan ugi makam Pacimatan utawi makam Raja-raja Imogi menika toyanipun dipun aliraken mawi pipa. Oh, jadi sampai saat ini sampai saat ini tasih dipun manfaataken toyanipun dugi makam Raja-raja Imogi lan ugi sebagian wonten ing mriki. Berarti toyone niku sejarah saking sejarah tongkate niku nggih. Sultan Agung mutacepaken wonten setunggalipun sela menika. Oh, tadi namanya sela niku nggih asline. Sasampunipun ngaten panjenenganipun nindakaken tirakat utawi tapa brata wonten ing bengkung menika ananging sak mentawis wekdal wonten ing riku boten pikantuk pitedah saking Gusti Allah ten pundi selanipun menika. Nah sasampunipun panjenenganipun nindakaken salat hajat panjenenganipun pikantuk dawuh supados pindah tempat anggenipun tirakat. Nah lajeng panjenenganipun estu pindah tempat mengilen kirang langkung kawan kilo saking arah bengkung menika mengilen dados saking mriki kinten-kinten 3 kilo. Sasampunipun ngaten panjenenganipun tirakat wonten ing puncakipun bukit menika panjenenganipun lajeng pikantuk pitedah. Sasampunipun tirakat ngaten kok mirsani sinar ingkang kemilauan saking ngandhap wonten munggah. Niku sinar sing pundi, Pak? Sasampunipun ngaten sinar menika dipun padosi dening Ngasodaken Sultan Agung. Dipun lacak, dipun turut ternyata saking sela ingkang wonten ing kilen menika. Oh, enten batune nika, Pak. Nggih. Arahipun saking sela menika mancaraken sinar kaloro. Nah, lajeng Ngasodaken Sultan Agung alhamdulillah barakallah ikilah watu sing tak goleki. Sing dilempar saking Mekah nika ya. Nggih, ikilah watu sing tak goleki. Barakallah subhanallah. Nah, sasampunipun ternyata selanipun kepanggih wonten ing mriku, lajeng panjenenganipun dawuhaken dhateng para bawahanipun langkung-langkung dhateng Tumenggung Wiraprabha supados damel rancangan makam ingkang wonten ing Giribaya sisih kileh kala wau. Nggih. Nah, dipun pitadosaken dhateng Tumenggung Wiraprabha menawa. Nah, sasampunipun estu pun tindakaken dening Tumenggung Wiraprabha pun damel rancangan makam lajeng pun laksanaken pembangunanipun damel makam menika. Nah, sadangunipun pembangunan makam menika panjenenganipun ngasut dalem rendahipun wonten ing sela kala wau. Kagem nenggani para pekerja anggenipun nindakaken damel makam menika. Nah, sadangunipun panjenenganipun nindak wonten ing menika kan suasanipun bunter. Lajeng panjenenganipun methik godhong-godhongan warni pitu lajeng
tongkatipun pun tacepaken pun godhong-godhong kalau pun damel payonan. Oh, langsung Nah, nggih. Oh. lajeng panjenenganipun sak dampipun nenggani menika boten kraos bentar malih. Nggih. Nah, ugi mbok sawanci-wanci para pekerja menika wonten ingkang nampi alangan napa niku gerah napa kecelakaan niku cekap dipun pethekaken godhong ingkang mayoni ngarsa Sultan Agung menika lajeng pun Sembuh nggih, Pak. pun damel pinangka obat estu alhamdulillah paringi sehat paringi waras nonton paringi sembuh. Nah, ngoten menika ngantos sak rampungipun pembangunan makam sebelah Glen Kelawong. Nggih. Nah, sak sampunipun ngaten pembangunan estu pun saged rapun rampung. Pamanipun ingkang kula aturaken menika Pangeran Panembahan Juminah menika matur kalih Sultan Agung nggih menika pamanipun niki panjenenganipun menika kaleres pamanipun ingkang tansah ngesui nalika panjenenganipun ngasta pimpinan wonten ing Mataram menika. Nah, ranten Sultan Agung menika anggenipun dados raja nika mulai taksih timur tasih dereng yuswa jangka panjenenganipun kedah sampun mimpin dados raja wonten Mataram kalaten ramanipun seda. Nalika panjenenganipun ramanipun menika berburu wonten ing hutan Krapyak panjenenganipun ramanipun seda lajeng masa Sultan Agung ingkang tasih timur pun angkat dados Raja Mataram Kelawong ingkang nindakaken pemerintahan nggih pamanipun menika Pangeran Panembahan Juminah menika. Nah, sasampunipun makam pun dados panjenenganipun pamanipun menika matur kalih Sultan Agung, nggih Sultan Agung krana ning wilaya kene wis ana makam, wis dadi makam. Sakwanci-wanci kula benjang kabundut kula nggih nderek dimakake teng wilaya menika. Nah, lho ampun ngendika ngaten paman nek jenengan kepengin dimakake ning kene sakniki wis saged wong makame wis dadi. Lah mboten antawis dangu panjenenganipun langsung pinaringan ginanjar gerah ngantos sedanipun. Nah, estu panjenenganipun pun makamaken wonten ing makam Paseran Agung Girilah menika sisih Girilah menawa dados pinangka cikal bakal utawi bibit kawitipun makam Girilah nggih menika pamanipun menika Pangeran Panembahan Juminah menika. Pun nah sasampunipun katen maksud dalem Sultan Agung raos kuciwa malih wong panjenenganipun damel makam menika kan kersanipun badhe kagem panjenenganipun iki ambak panjenengan saputra wayah malah pun sikii kalih pamanipun. Nah, raos kuciwa malih lajeng tanah sing baunipun harum wonten ing pun pendheting Sultan Agung dipun bucal. Oh nggih. Bucal dipun lempar ngoten. Lajeng pun padosi ngantos dumugi parang tritis menika langgenipun madosi. Parang tritis, Pak. Nggih, ngantos dugi rika pun padosi boten saged kepanggih. Lah lajeng ten mrika kepanggih malih kalih gurunipun ya menika Kanjeng Sunan Kalijaga. Nggih nek goleki tanah sing calon dadi makamu nek mung dijiki pamanmu wis rasa kuciwa nek goleki tanah sing sangka Giriloyo sing tok lemparke iki manuk merak kecekel. Estu maksudipun Sultan Agung nyekel manuk merak lajeng kalih Sunan Kalijaga kapulih nglepasaken malih manuk merak lajeng estu pun lepasaken dening Sultan Agung tutno abri merak niku untung mencoke ning endi ya kono kuwi papan sing tibane tanah sing berbawah. Nah estu manuk merak niku pun lepasaken dening Sultan Agung lajeng pun ikuti pelajaripun manuk merak menika ternyata mencokipun wonten ing bukit wonten ing bukit merak menika makam Imogiri menika. Makam raja-raja niku, Pak. Nggih, makam raja-raja niku panggih wonten niku lajeng panjenenganipun damel malih makam wonten ing mriku wonten ing makam Imogiri menika. Nah, sasampunipun panjenenganipun rampung dados ndamel makam wonten mriku sehingga dumugi sedanipun panjenengan estu pun makamaken wonten ing makam raja-raja Imogiri menika
kadhereken sedaya para nata sak sampunipun ngarsa Trep Sultan Agung utawi para raja sak sampunipun ngarsa Trep Sultan Agung dumugi sak menika ngantos dumugi sak menika saking Ngayogyakarta saking Surakarta ugi pun makamaken sedaya trah wonten ing makam raja-raja ugi menika. Ananging panjenenganipun Sultan Agung menika setunggalipun raja utawi setunggalipun wali. Panjenenganipun nek wonten ing Imogiri minangka raja, ananging nek wonten ing Girilaya menika minangka walinipun Gusti Allah. Oh, Terus nek wonten peziarah ingkang badhe sowan wonten ing makam Sultan Agung wonten ing makam Raja-raja Imogiri kedah ngagem pakaian adat raja-raja kerajaan Mataram utawi kerajaan Ngayogyakarta menika kedah maksumi pakaian adat keraton sing putra ingkang ngaten ngagem menika ingkang putri biasanipun ngagem namung pembenan menika. adate nggih. Adat ini adat keraton ngaten menika. Anamung panjenenganipun nek wonten ing Girilaya menika panjenenganipun setunggalipun pinangka walinipun Gusti Allah. Sejarahipun ngaten keranten sak sampunipun Sultan Agung menika pun makamaken wonten ing makam raja-raja wonten ing Imogiri. Wonten ing Girilaya menika wonten sekaratiban ingkang kala aturaken kala wonten sekaratiban ingkang boten mangertos sinten ingkang beta wonten ing mriku, sinten ingkang dipun makamaken wonten ing sak ngandhapipun misah menika. Memang misane ya Pak nggih. Sampai sekarang dereng ngertos. Ananging sebagian para ulama nggih ngendikaken pancen Sultan Agung niku secara zahiriyah sebagai raja panjenenganipun pun makamaken wonten ing makam raja-raja Imogiri, ananging secara batiniah panjenenganipun sebagai walinipun Gusti Allah panjenenganipun tetep semare wonten ing Girilaya menika. Keranten wontenipun buktinipun wontenipun sekarang tiba utawi sekarang ingkang boten mangertos ingkang beta menika. Nggih. Menika ingkang sejarah ingkang makam raja-raja Imogiri lan ugi makam Pasaran Agung Girilaya menika. Wontene panjenenganipun Syekh Abdul Karim utawi Sunan Cirebon utawi Sultan Cirebon menika kok wonten ing Girilaya menika sejarahipun ngaten panjenenganipun menika wonten kaitanipun kalih ngarsa Sultan Agung Prabu Ngayogyakarta menika. Panjenenganipun kaleres cucu mantu utawi wayah mantu. Cara sakniki ya dados wayahipun utawi putunipun Sultan Agung kadhawuh dening ngarsa Sultan Cirebon menika. Panjenenganipun mangertos nek Sultan Agung damel makam ing Girilaya menika kanthi arahanipun Sunan Kalijaga mesti wonten istimewanipun sehingga panjenenganipun ugi kepengin derek dimakake teng Girilaya menika. Lajeng panjenenganipun matur kalih eyangipun, "Eyang Sultan Agung, mbok bilih sawanci-wanci benjang kula kapundhut kula nggih derek dimakake teng Girilaya menika." Ngarsa dalam Sultan Agung paring pangandika, "Nggih Syekh Abdul Karim, nek jenengan pengin nek sliramu pengin dimakame ning Girilaya ya oleh wae. Pareng wae ning sliramu makame ora ning jero beteng. Krana sliramu dudu trah Mataram. Iki jero beteng khusus kanggo trah-trah saka Mataram." Sehingga panjenenganipun Syekh Abdul Karim mados tempat piyambak milih tempat piyambak wonten ing papan. Menika lajeng sak sampunipun milih papan wonten niki tongkatipun pun tacepaken wonten ing tanah wonten niki pinangka tandha bilih sawanci-wanci katibalan sowan utawi seda kapurih pun makamaken wonten ing tongkat sampingipun tongkat menika. Tongkatipun menika sejarah ingkang kula tampi dados Dadi pohon iki, Pak. Pohon ingkang wonten ing sebelahipun menika. Dadi pohon niki sejarah saking tongkate. Saking tongkatipun ngatur dalem Sultan Cirebon menika. Nggih. Sasampunipun ngaten estu panjenenganipun sasampun seda estu pun makamaken wonten ing punika papan wonten ing Girilaya menika. Menika versi sejarah ingkang kawula tampi ngaten menika. Menika sejarahipun Sultan Cirebon dipun makamaken wonten ing Girilaya menika. Panjenenganipun menika kaleres
trah saking Sunan Gunung Jati ingkang kaping gangsal dados Sultan Cirebon ingkang kaping 3. Dados panjenenganipun Sultan Cirebon ingkang kaping 3 trah saking Sunan Gunung Jati ingkang kaping gangsal utawi turun kaping gangsal. Nah, sasampunipun panjenenganipun sedo pun makam iki Cirebon lajeng pecah dados kalih. Dados Kasepuhan lan Kanoman. Dugi sakmenika nggih dados sakmenika kerajaanipun dados Kasepuhan lan Kanoman. Sampun boten Cirebon malih. Nah, Cirebon lan pecah dados kalih kados dene Mataram ugi ngaten. Mataram sasampunipun ngasoten Sultan Agung dumugi putra-putranipun dumugi putripun sasampunipun Sunan Amangkurat ngantos kaping sekawan lajeng Kanjeng Pakubuwana ingkang kaping kalih iku lajeng Mataram ugi pecah dados kalih dados Surakarta lan Ngayogyakarta menika. Sejarah ini akan dados dugi sakmenika tetep kedatonipun nggih Surakarta lan Ngayogyakarta. Surakarta Solo menika, Ngayogyakarta nggih Ngayogyakarta menika. Terus sejarahipun makam Pasaran Agung Girilaya lan makamipun Syekh Abdul Karim katen menika sejarah ingkang kawula tampi. Nanging panci wonten versi lain miturut ingkang pun serat wonten ing Nambur ngandhap menika wonten versi lain panjenenganipun menika nalika ramanipun dados Sultan Mataram menika Kanjeng Sunan Amangkurat Agung dados raja wonten ing Mataram panjenenganipun Cirebon kapurih nurut wonten ing Banten merangi Walandi ngaten versi ngaten. Ananging panjenenganipun kasoran yuda utawi kalah akhiripun panjenenganipun pun tarik mriki pun tarik wonten ing Mataram lajeng pun makam wonten mriki. Versipun wonten ingkang kantor pinangka istilahipun nek cara riyen apa ya hukuman. Nggih. Panjenenganipun pun pisahkan kalih keluarga Cirebon pinangka hukuman anggenipun kasoran yuda perang kalih Landi. Jadi wonten versi ingkang ngoten. Ananging ingkang kawula tampi ingkang mbok menawi ragi cocok nggih kalau panjenenganipun panci kaleres putu mantu saking Sultan Agung Pahlawan. Jadi kurang lebih Alkisah Girilaya seperti itu ya Pak nggih. Nggih, makam Pasaran Agung Girilaya menika. Nek sadurunge niki kalih Pak sinten Pak? Kula madhere kenalan. Pak Dani. Oh, niki kalih Pak Dani juru kuncine Girilaya nggih Pak. Nggih. Jadi teman-teman tadi ya alkisahnya dari makam Girilaya. Girilaya itu kisahnya seperti kurang lebihnya yang diceritakan Pak Dani tadi. Iya. Itu. Nah, ternyata pohon yang ada di samping makamnya Syekh Abdul Karim itu dari tongkatnya ya Pak ya? Dari tongkat. Sampai sekarang tuh masih ada juga pohonnya, nanti bisa dilihat. Terus yang batu yang dilempar dari Mekah tadi Pak ya? Itu juga masih ada ya Pak ya sekarang? Di situ. Nanti kalau tanahnya yang berbau wangi sudah pindah di makam Raja Raja kiri. Jadi kisah-kisahnya yang ceritanya yang zaman dulu itu masih ada sampai sekarang teman-teman. Nanti kita bisa lihat batunya mana sama makamnya yang Sri Sultannya Pak Sri Sultan tadi ya Pak ya. Pak Sultan Agung. Nah itu juga masih ada. Nanti kita bisa ekspos ke sana ya teman-teman. Oke nanti kita ke sana Pak ya. Ya bisa sakit ngomong. Ya nanti bisa diekspos mas pohonnya tadi yang dibilang tokatnya tadi. Boleh bisa. Bisa ya Pak ya. Bisa monggo. Tak lihat dulu. Ya. Bahkan tambahan sedikit waktu pohon ini waktu pembangunan makam ini mau direncanakan mau direhab kemudian mau diberikan payon atau dijungkup. Nah waktu pembangunan ini kan rencana mau ditebang di pohon lajeng dipun arahaken saking para juru kunci nek jenengan pengen tebang yo izin yen ing keraton. Akhiripun panjenengan ingkang ngrehab menika nggih izin estu ten keraton boten parengaken. Oh, jadi tidak dibolehkan ya? Tidak diperbolehkan menebang pohon ini. Nah, ingkang bangun menika keranten badhe pun cukup menika boten saged. Akhiripun ada sebatang pohon yang melintas di atas makam ini dipotong. Oh, dipotong. Dipotong. Nah,
setelah pemotongan ini daunnya kering, orang yang memotong itu juga meninggal. Oh, kok bisa gitu ya Pak ya? Nah, itulah karena mungkin karena tidak ada izin dari Oh ya, belakang, karena nggak kemungkinan izin itu. dulu ya Pak Jadi ya. sudah dilarang, nggak diperbolehkan ditebang, Ping aja ya Pak ya tetap ini. dipotong juga. Nah, mungkin kemungkinan gitu juga. Jadi belum ada, tidak sampai 1 minggu jadi daunnya kering, yang memotong juga meninggal. Oh, gitu. Terus sampai sekarang akhirnya pembangunannya mandek ini. Oh, Jadi, nanti berhenti gini ya Pak ya? terus berhenti, nggak dikasih jemputnya ataupun payonnya, nggak dipasang karena ya terhalang pohonnya ya. Oh, gitu. Pokoknya besar ya Pak ya? Tapi buat sakit pun payonnya karena terhalang pohonnya. Iya nggak sakit itu. Oh, siap. Ekspos dulu. Assalamualaikum. Nah ini yang dipangkas kan cuma ini. Oh ya. Jadi ini teman-teman pohonnya itu yang kisahnya dari tongkatnya Syekh Abdul Karim ya. Ya. Kalau makamnya ini ya teman-teman. Pohonnya berarti dari sini ya. Ya dari ditancapkan di situ kemudian tumbuh jadi pohon ini. Berarti pohonnya udah berapa ratus tahun Pak? Kurang lebihnya sudah 400-an tahun ya. 400 tahun teman, kurang lebihnya. Sudah kurang lebihnya 400 tahun. Dan karena ini pembangunan makam Giriloyo itu terlaksananya pada tahun 1613. wow, Tahun 1613 berarti sudah 400-an ya. 450-an lebih. Ya ini pohonnya teman-teman yang tidak boleh ditebang ya. Nah, Konon katanya itu. Bang. Kalau dulu ada yang pernah nebang, terus ya itu tadi ceritanya langsung meninggal ya Pak ya. Ya, waktu daunnya kering, orang yang menebang pun ikut meninggal juga. Iya itu karena tidak izin dulu. Karena tidak diizinkan. Ya ini kurang lebihnya makamnya teman-teman. Jemburin aja. Jemburin. Oh. Berarti ini peninggalan semua ya Pak ya? Ini ya Ada tongkat-tongkatnya. Tongkat Ada. atau tombak, Oh, tombak ada, ya ini adalah pusaka-pusaka beliau waktu sebagai raja di Cirebon, tapi ini cuma duplikannya juga, Oh, bukan yang asli. ya kurang lebihnya seperti ini ya Pak ya dulunya ya Pak ya. Ya, ada tombak dan payung yang ada di sini. Oh iya. Kalau ini bendera apa Pak? Ini bendera orang-orang Cirebon yang sebagai pengawal di Jogja. Jadi Oh. kalau ada jadi Trah Cirebon mau ke sini biasanya pengawal-pengawal di Jogja, inilah benderanya yang mengawal ke sini. Kayak ada tulisannya ya Pak ya? Biar Arab. Tulisannya Arab ya Pak ya? ya mereka memberikan nama untuk mereka sendiri yaitu Macan Ali gitu katanya. Oh, Macan Ali. Macan Ali ini pengawal-pengawal dari Cirebon. Oh, Jadi orang-orang yang berada di Jogja kalau ada Trah dari Cirebon yang mau ke sini biasanya yang mengawal beliau-beliau. oh. Nah, benderanya ini. Ya jadi ini kurang lebihnya teman-teman yang dari makamnya Syekh Abdul Karim ya. Ya. Nanti kita bisa ekspos yang makam sebelah sana ya Pak ya. Ya, Yang bisa. tadi ada batunya itu yang dilempar dari Mekah sampai sini. Ya. Itu masih ada teman-teman. Nanti kita bisa ke sana. Siap. Oke, kita langsung ke sana ya teman-teman. Nanti lanjut lagi. Di Keraton Mataram. Jadi sebelum berdirinya Kerajaan Mataram, yang menerima wahyu Kerajaan Mataram beliau Ki Ageng Giring. Tapi bukan beliau, tapi Ki Ageng Giring yang ada di Sodo Giring sana. Oh. Nah ini Trah Ki Ageng Giring yang keempat. Oh, ini terahnya Pak. Terahnya, jadi Trah Ki Ageng Giring yang keempat yang ikut dimakamkan di sini. Nah, ini kan kayaknya ada dua tuh Pak makamnya Pak. Yang satu Yang siapa Pak? satu Ki Ageng Sentong. Oh, itu siapa Pak? Ki Ageng Sentong itu dulu ya pengikutnya Sultan Agung yang kebetulan waktu pembangunan makam yang Imogiri, beliau ini melaksanakan toko broto tirakat di dalam air. Di dalam air di sebelah barat dusun Giriloyo ini. Nah, beliau di dalam sungai bertapa di situ. Nah, akhirnya ketahuan Sultan Agung karena
pas beliau Ki Ageng Sentong ini tirakat, ini kebetulan jalan untuk para pekerja itu mengusung ataupun membawa material dari sebelah sana, kemudian mau diranting ke makam Raja-Raja Ibu Giri ini. Nah, karena ketahuan oleh Sultan Agung, tegur oleh Sultan Agung, tirakat kok neng kene iki kan dalane wong do arep ngusung material. Nek pengen tirakat takonangan wong yo tak pindah. Nah, akhirnya pun dipindah di sebelah sana, di sebelah lereng bukit sing namanya Bukit Sentong. Bukit Sentong. Oh iya. Terus akhiripun panjenenganipun terkenalipun Ki Ageng Sentong. Nah, bisa diekspos teman-teman. Pendiri Sultan Agung. Nah, sampai sekarang tempat yang digunakan untuk tirakat di sungai tadi dinamakan Bulus. Nah, dinamakan Bulus karena beliau ini toponya topo bulus, topo yang jero banyu kan kayak diri bulus. Nah, jadi pun dinamakan topo bulus. Dusun Bulus sampai sekarang dipun abadikan sebagai Dusun Bulus. Nah, itu sejarahnya berarti seperti itu ya teman-teman. Ini bisa diekspos ke sini. Monggo Mas Ardi bisa ke sana. Itu yang sebelah barat itu yang makamnya Ki Ageng Giring, kemudian yang sebelah timur yang Ki Ageng Sentong. Soalnya kok ada dua gitu, beda ya. Iya. Kok kayak enggak otomatis yang kali ini tekanannya tinggi. Kalau ini kan cuma pendek gitu loh. Udah? Udah. Kita jalan ke sana ya. Dengan Oke nih ya. Ya. Oke teman-teman, ini kita mau langsung ke apa? Lihat batunya dulu ya Pak ya, yang deket ya Pak ya. Bahkan boleh memeluk seperti waktu Sultan Agung menemukan batu ini langsung beliau Memeluk. duduk di sebelah batu langsung selalu dipeluk batu itu dengan mengucapkan Barakallah subhanallah, inilah batu yang saya cari-cari. Berarti boleh ya Pak ya? Boleh banget naik kemudian duduk terus duduk sebelah kemudian dipeluk boleh. Jadi ini teman-teman batunya teman-teman. Oh, batunya nih Pak. Nah, batu ini pun menikah. Seinggil nih kok. Yang ini Pak. Ini ingkang agung menikah. Saya mau coba meluk batunya teman-teman. Boleh, boleh meluk dulu. Ini kurang lebihnya. Nah, Waduh. meluk boleh. Rakit tuh, Jok. Agung dengan Rakit mengucapkan Barakallah, Barakallah. Subhanallah. Inilah batu yang saya cari. Nah, Iya, teman-teman batu yang dilempar dari Mekah konon katanya. Ini ya mungkin beratnya 3 kuintal. Wah, 3 kuintal teman. 3 kuintal. Berat banget. Ya memang kalau para aulia itu kalau di akal itu nggak nyampe. Bener Pak. Dari tanah suci Makkah melempar segini besar bisa sampai sini. Iya. Padahal kalau zaman sekarang mungkin dilempar ya paling cuma berapa meter ya. Oke, kita naik ke sana ke makamnya siapa? Paman Sultan Agung yaitu Pangeran Pangeran Jiminah, kemudian Ibu Sultan Agung yaitu Kanjeng Ratu Mas Hadi juga ada di dalam, kemudian putra menantu dari Sultan Agung putri menantu dari Sultan Agung Kanjeng Ratu Bayun juga ada di dalam. Banyak ya Pak, berarti ya Pak. Setelah Mataram ya berarti ya? Mataram sebelum beliau Sultan Agung membangun di Wonogiri yang meninggal sebelum itu makamnya di sini. Oke, kita naik teman-teman.
Assalamualaikum. Ini teman-teman makamnya di dalam seperti ini. Ini makamnya siapa? Nah, di silang Allah akan kalau mau seperti nisan sepen utawi sekaran tiban masyarakat Giriwaya menamakannya sekaran tiban atau karena sekaran ini nggak tahu siapa yang membawa ke sini dan kapan waktunya datang sini juga nggak tahu, bahkan yang dimakamkan di dalamnya Nggak siapa juga nggak tahu. Jadi ini tiba-tiba langsung ada ya Pak ya? Tiba-tiba ada makam ini dan nggak tahu siapa yang ada di dalam di bawah nisan ini. Nah, karena ada makam yang datang sendiri seperti ini, waktu dulu dari keraton kemudian mau diberikan cungkup ataupun diberikan payung gitu. Nah, setelah selesai dibuatkan cungkupnya ini, ompak-ompaknya juga masih ada. Sampai sekarang masih ada ini. Tumpuan-tumpuan cagak itu masih ada. Nah, Iya. masih ada sekitar ini. Nah, setelah selesai pembangunan cungkup ini, waktu paginya itu mau diresmikan, malamnya cungkupnya hilang. Hilang, Nggak tahu kemana, entah juga. nggak ada tilasnya Pak? Nggak ada bekas-bekasnya kemana, nggak tahu. Nggak ada. Nah, ada yang mengatakan bahwa setelah sini hilang, ternyata di rumah ada cungkup yang datang sendiri, katanya gitu juga. Nah, ada kemungkinan dari sini langsung kabur Pindah ke sana ya Pak ya? sana dengan alasan para ulama memberikan fatwa kemungkinan besar beliau yang bersemayam di sini nggak mau dicungkup karena beliau sini sebagai waliullah. Kalau yang ada di Imogiri beliau sebagai raja, cukupnya cukup bagus, apa-apa, karena beliau di sana sebagai raja, berdiri sebagai raja. Kalau di sini beliau sebagai wali, jadi beliau kemungkinan besar inginnya secara alami. Jadi itu alami ya Pak ya? Ya itu teman-teman, kalau di logika kan jarak Demak sama Jogja kan jauh banget. Ya itulah kisah-kisah zaman dulu ya teman-teman ya. Jadi kita bisa menggali informasi ya. Mungkin ada makam siapa lagi Pak? Bukti-buktinya ompak-ompaknya masih ada, ini masih komplit ompaknya, nggak ada yang ikut terbang. Tumpuan-tumpuan tiangnya dulu. Nah, tumpuan-tumpuan tiang cungkupnya masih ada. Nah ini pohonnya berarti? Kalau ini pohon perindang aja, jadi cuman bukan ada peninggalan, nggak ada peninggalan. Nah, cuman yang jadi istimewanya batu tiban utawi sekaran tiban ini, batunya batu utuh, nggak ada pedil-pedilannya. Ini batu utuh ya Pak ya? Nah, kalau semuanya, kalau lainnya semuanya makamnya batu yang ditata. Nah, kalau ini batu utuh. Berarti Cuman ini aja yang pedilan, cuma ini aja. Berarti ini utuh ya Pak ya? Batu utuh. Bisa niki dugi sakniki dereng enten sik retos niki. Nah, secara umum ini nggak ada yang tahu siapa yang ada di dalam makam ini. Tapi kalau sebagian ulama memberikan fatwa bahwa memang Sultan Agung itu kalau sebagai raja beliau ada di sana, tapi sebagai wali beliau bersemayam di sini. Tapi kan secara nggak langsung mesti enten insting apa nggih? Kayak niki makame sinten. Nah, memang begitu. Kalau sebagian ulama itu bahkan dari Syekh Kiai Abdul Hamid Kajuran, kemudian beliau Simbah Marzuki sendiri yang ada di makam sebelah barat itu juga dulu pernah beliau itu istilahnya moksa dari rumah, hilang dari rumah. Ternyata beliau menemui yang ada di sini. Menemui di sini ingin langsung dari mimpi Pak. Bukan, dari secara sukmanya. Sukma. Dari sukmanya hilang. Ya, beliau menemui Sultan Agung yang di sini, minta izin ingin ikut bikin makam di sekitar sini, tapi beliau tidak diizinkan oleh Sultan Agung ini. Berarti posisi saat niki
Sik tengah jeneng iki pun ngertos Ya, niki Sultan Agung, nek Pak. secara ilmiah ada Nggih. yang tahu, tapi kalau secara zahiriah nggak ada yang tahu. Secara zahiriah, tapi secara ilmunya Nggih. orang alim tahu bahwa memang beliau yang dimakamkan di sini Sultan adalah Agung. Sultan Agung yang bersemayam di sini. Bahkan Kiai Abdul Hamid dari Kajuran itu sering sekali dulu berziarah ke sini. Nggih. Kadangkala nggak jadi masuk Amargi, Pak. karena beliau mengatakan baru sampai situ dibuka sepi. Amargi. Beliau tidak ada di sini, ada di Imogiri. Nah, Terus terus akhirnya Kiai Abdul Hamid kembali kemudian ziarahnya ke sana. Tapi kalau pas beliaunya bersemayam di sini, nggih. begitu beliau masuk langsung ziarah di sini. Dados makame niku sudah pindah-pindah ngono. Ya, secara ruhnya, bukan Ruhnya ya, makanya gitu. ruhnya. Oh. Jadi nggih, ruh nggih, kewaliannya tetap kadang di sini, kadang di sana gitu. Oh. Dadose teng mriki ini enten kalih nggih. Ya, kalih pesarean. Ya, memang ada dua Sultan Agung, memang ada dua yang ada satu di sini, yang secara zahiriahnya memang ada di sana. Jadi orang awam dulu tahu bahwa beliau dimakamkan di sana. Nggih. Tapi kalau yang di sini nggak ada yang tahu secara awam, secara orang umum nggak tahu kalau beliau ada di sini. Yang tahu para aulia, sebagian para aulia tadi. Nah, itu sebagai buktinya memang ada Badhe pangertos nek misal niku napa jenenge kaya napa aurane napa pripun cek nembe ngitungane saret misal teng mriki napa teng mriki niku pripun tandane napa, Pak? niku secara ilmu kewalian, Mas. Kalau orang umum nggak bisa. Kan hitungan Jawa niku secara nggak langsung dari angin kan, Pak. Dari angin aura kan biasanya ada pertanda. Ya, biasanya kalau orang-orang yang seperti itu tahu. Orang-orang yang bisa memiliki aura-aura seperti itu tahu pas di sini atau pas ini tahu. Tapi kalau orang awam nggak bisa tahu, Mas. Nah, Cuman tahunya bekasnya aja ya, Pak ya. Misal ajeng jarang mriki, mangke ajeng lebet niku nek mboten angsal niku tandane napa, Pak? Kalau ziarah di sini Nggih, nggak pernah misal. ada yang ditolak. Oh, Boleh dadose. saja, Nggih. kapanpun bisa. Terus waktunya kapan bisa, kemudian siapapun boleh masuk di sini. Dan pakaiannya tidak harus seperti yang di sana, boleh pakaian apapun yang penting sopan itu aja. Jadi nggak ada yang ditolak kalau mau berziarah ke sini. Amargi kan nggih nek Jawi kan pun pripun nggih kejawene niku pun Nggih. resep banget nih lah, Pak. Nggih. Amargi nek mboten ngetos ganggu kan makanya Nggih. malah dados mboten Nggih. sae. Nah, biasanipun cara kejawen ya. Biasanya Nggih. cara kejawen ingin berziarah ke sini biasanya kan orang-orang Jawa itu pasti pakai apa itu bakar dupa. Nah, biasanya dupanya nggak mau nyala. Di sini, Pak. Mm-mm. Oh, kok bisa, Pak? Biasanya gitu ya, entahlah. Biasanya mungkin tertiup angin atau gimana, akhirnya nggak bisa nyala itu dupanya. Biasanya itu katanya ya, cuman Nggih, katanya saya nggih, kita konon, nggak tahu nggih. katanya karena tidak diperkenankan yang bersemayam di sini gitu. Oh, berarti Biasanya. sampai sekarang tetap nggak bisa ya, Pak? Jadi kalau walaupun kejawen, kalau Nggih. membakar dupa di sini tetap itu ya nggak berarti bisa berziarah ke sini tetap diterima. Tapi kalau tidak diterima oleh beliau biasanya mati. Walaupun sudah dinyalakan, Nggih. nanti Mati. sewaktu mau ritual biasanya mati. Itu sebagai tanda katanya tidak diperkenankan oleh beliau yang ada di sini. Itu secara apa ya? Secara ilmu aja. Tapi kalau secara zahiriah nggak ada pertanda gimana tuh nggak ada. Tapi mu ketinggalannya kaya banget gerbang niki nggih pripun nggih hitungane cara nggak langsung niku kaya asrepe benten nggih, Pak. Nggih, pancen. Hitungane asrepe pripun nggih? Asrepe kaya AC hitungane nggih pripun nggih nek niki kan cen hawane adem. Ya. Tapi posisine niku asrepe mboten adem tapi asrep kaya hitungane nggih dimanggake Nggih, ngoten. nggih. Niku leres napa mboten? Ya,
nek saya sendiri malah nggak bisa Margane kan seperti kalau mau itu. perbendaharaan buka kayak ono sesuatu Iya. terus teng gerbang barang nggih Ah, buatan watan gerbang anjing, anjing. Jadi gini ya teman-teman ceritanya tadi. Mungkin yang itu tadi ya Pak ya, dari dupa tadi ya Pak ya, dupa tadi bisa mati gitu kan. Biasanya kalau tidak Nggak diterima diperkenankan itu itu aja mati nggak ya Pak ya. diperkenankan, biasanya mati itu Oh, aja. ini Itu yang berikan pengertian seperti itu biasanya para ulama. oh Gitu. sama gini Pak, kan kemarin ada itu yang teman kita ada yang tanya, kalau Zaro itu harus pakai dupa sama kemenyan. Nah, itu gimana Pak menurutnya jenengan Pak sebagai juru kunci gitu? Ya, itu diwajibkan nggak kalau untuk berziarah ini sebenarnya bukan dupa dan kemenyannya yang menjadi intinya. nggih Yang menjadi inti kalau kita berziarah ke makam orang muslim ataupun orang soleh nggih itu adalah amaliyahnya ataupun Doa. doa-doanya itu. Jadi kalau memang mau dirangkai dengan dupa ataupun kemenyan itu boleh-boleh saja, nggak apa, nggih kan itu sebagai pengharum saja, nggih. pengharum bukan simbol, pengharum ruangan ataupun lokasi. Jadi supaya kita dalam melaksanakan doa ritual itu bisa secara terbawa harum, tidak kemasukan bau-bau yang kurang enak, itu pengharum tidak ada. Itu jadi nggak apa-apa, boleh-boleh saja, tapi walau seumpama tidak memakai itu pun nggak apa-apa. Yang penting kan intinya Ya, doa intinya tadi ya Pak ya. doanya tadi ya. Jadi itu teman-teman, jadi kalau Zaro kan kemarin ada yang tanya Zaro itu harus pakai kemenyan sama dupa gitu kan. Sebenarnya itu tadi sudah dijelaskan. Tidak harus, Tidak jadi harus. cuma sebagai pengharum Ya. saja itu. Kalau intinya Zaro itu berdoa ya, tapi kita doanya tetap minta yang di atas. Nah, ini Jangan salah persepsi ya teman-teman ya, ya. lantaran Nah, ini sebagai wasilah ataupun perantara saja. Iya. Kita mendoakan supaya kita didoakan oleh beliau, Iya. cuma itu Iya. aja. Iya. Nah, Jadi itu tadi udah terjawab ya teman-teman ya. Yang kemarin ada yang tanya kayak gitu. Nanti tidak dikiranya gimana-gimana. Nah, nanti kalau salah paham bisa malah kita keluar dari akidah. Nah, keluar dari akidah. Tapi kalau kita niatnya itu tetap pada Allah, nah kita mendoakan yang dimakamkan di sini, kemudian kita berwasilah supaya kita didoakan oleh beliau karena beliau sudah lebih dekat kepada Allah. Nah, nanti kan, lantaran nah itu aja sebagai wasilah itu perantara gitu aja. Itu intinya itu tadi ya teman-teman ya. Udah terjawab ya. Mungkin ada makam lagi nggak? Makam yang tadi saya sampaikan yaitu Ya. paman beliau dan juga ibu beliau ada di sana. Oh, iya. Kita ke makam paman beliau sama ibunya. Kalau ini berarti makam pengikutnya. Jadi ini Nah, kita enggak. Mataram ya Pak ya? Mataram juga. Nah kalau ini yang makam yang dibikin betengnya kecil sendiri ini, nggih bisa dieksploit ini makam dibikin tembok sendiri kecil. Nah, Heeh. ukurannya kecil ini menantu beliau. Oh, menantunya ini. Menantu beliau yaitu Kanjeng Ratu Kubayun, istri dari Sunan Amangkurat Agung yang meninggal di Tegal Arum. Oh, Pekalongan. Oh, Nah, Pekalongan, makamnya ada di sana. Itu Nggih. Sunan Amangkurat Agung makamnya di sana. Nah, istrinya makamnya ini. nek Beliau- alit ini Pak yang kecil-kecil Nah, ini Pak? ini sebagai pengikut Oh, masih pengikutnya ya Pak ya? Ada prajurit dan oh sebagainya dulu. nggih, Oh, nggih, iya. nggih. Yang gugur pemikiran perang. Makanya yang dari Mataram ya Pak ya? Nah, yang masih ada kaitannya dengan perang. Itu yang di sini tuh makam-makamnya yang dari kerajaan dari Mataram ya, kerajaan Mataram. Ini makam jika kita ataupun lebih kawitnya makam budaya ini beliau adalah Kanjeng Pangeran Panembahan Jumina. Oh, ini Kanjeng Pangeran. Kanjeng Pangeran Panembahan Jumina, paman beliau ataupun
putra dari Panembahan Senopati, adik dari Prabu Hanyokroowati. Nah, jadi adik dari Hanyokroowati yang melanjutkan Panembahan Senopati. Setelah Panembahan Senopati mangkat, dilanjutkan putranya yang sulung yaitu Prabu Hanyokroowati. Nah, ini adiknya Prabu Hanyokroowati. Jadi Sultan Agung itu putra dari Prabu Hanyokroowati tadi. Nah, jadi cucu dari Panembahan Senopati. Nah, kalau ini putra dari Panembahan Senopati yang kedua atau yang ketiga entah, tapi adik dari Prabu Hanyokroowati tadi. Jadi yang menjadi raja kan putra sulung. Yo ya. Nah, kemudian beliau sebagai adiknya, sehingga beliau walaupun kakaknya meninggal, karena Prabu Hanyokroowati meninggal sudah punya putra yaitu Sultan Agung tadi, yang diangkat menjadi raja Sultan Agung bukan beliau, karena Prabu Hanyokroowati sudah punya anak laki-laki yaitu Sultan Agung tadi. Walaupun masih muda, akhirnya yang diangkat menjadi raja beliau Sultan Agung. Nah, beliau sebagai pendamping ataupun penasehat Raja Sultan Agung tadi, yaitu pamannya, yaitu Pangeran Panembahan Juminah tadi. Kemudian sebelah timurnya ini Pangeran Mangkubumi, adik. Ini Pangeran Mangkubumi Pangeran Mangkubumi, adik dari Sultan Agung. Nah, di Sultan Agung. Kemudian yang paling timur itu Pangeran Sokowati, putra dari Sultan Agung. putra sulung dari Sultan Agung. Namun beliau meninggal sebelum waktu Sultan Agung masih menjadi raja. Beliau meninggal, akhirnya beliau dimakamnya di sini. Berarti tiga ini ya Pak ya, tokohnya ya Pak ya. Yang pembesar keraton, nah yang ini Pangeran Mangkubumi dan Pangeran Sokowati tadi. Kalau bisa disut biar teman-teman tahu. Kalau yang ini Pangeran Panembahan Juminah. Kemudian sebelah timurnya ini Pangeran Mangkubumi, adik kandung Sultan Agung. Kemudian yang paling timur adalah Pangeran Sokowati, putra dari Sultan Agung. Jadi itu teman-teman, jadi tokohnya dari siapa Pak tadi Pak? Dari Pangeran Panembahan Juminah tadi. Itu tadi ya ceritanya teman-teman. Kemudian masih satu lagi, yaitu ibu dari Sultan Agung, yaitu ini Kanjeng Ratu Mas Hedi. Ini beliau makamnya yang sebelah. Kanjeng Ratu Mas Pak. Ini ibu Sultan Agung. Jadi beliau adalah istri dari Prabu Hanyokroowati yang makamnya ada di Kota Gede. Itu Prabu Hanyokroowati ada di Kota Gede. Nah, istrinya makamnya ini di sini. Ini jadi ibu Sultan Agung tadi makamnya. Samping ini kok Pak? Kalau yang ini adalah Pangeran Haryowongso, adik kandung dari ibu Sultan Agung ini. Pangeran Haryowongso, jadi adik kandung dari ibu Sultan Agung ini. Ya, jadi ini ya teman-teman, ini ke makamnya ibu Sultan Agung ya. Jadi ini ya teman-teman. Jadi di sini yang ada di apa ya, di sekitaran kotaan ya Pak ya. Di komplek makam yang paling barat ini telah dari Mataram yang meninggal sebelum beliau Sultan Agung mendirikan makam di Kiri saat dimakamkan di sini semuanya. Nah, setelah beliau mendirikan makam di sana, sini sudah ditutup, nggak dilanjutkan, ditambahin lagi ya, ditambah lagi pemakaman di sini. Semuanya dimakamkan di makam raja-raja sana. Sampai sekarang nggak ditambah lagi. Tetap segini ya Pak ya. Nah, ini makam. Berarti makam Riloyo kalian makam raja niku dhisik makam pundi Pak? Pembangunannya pun riyen iki. Berarti di sini pembangunannya tahun 1613. Kemudian yang makam Raja-Raja Imogiri tahun 1620. Selang 4 tahun beliau anek hitungane tiang awam kan ngertose
hitungan apa leluhure niku makam mriku to Pak. Nah, memang Regane karena raja nggih. karena Sultan Agung, nah, Nggih. yang mendirikan Sultan Agung makamnya di sana. Nggih. Tahunya sana dulu bangunnya. Nggih. Sebenarnya Oh, makam itu membangunnya di sini dulu. nggih, Nah, nembe setelah itu mriko. karena beliau sudah merasa kecewa di sini, akhirnya bangun lagi di sana. Jadi kisah sejarahnya seperti itu tadi ya Pak ya, kurang lebihnya ya. Ini kita udah muter-muter yang dari makam Syekh Abdul Karim sampai ke Sri Sultan ya Pak ya. Sultan Eh, Agung. Bunda. Sultan Nah, Sultan Agung ya teman-teman. Maaf ya Mas. Ya itu tadi kurang lebihnya kita udah ekspor semuanya. Nah, mungkin kalau ada yang kurang atau ada yang mau ditambahin nanti bisa komen di situ ya. Atau ada yang pengen tahu apa-apanya nanti bisa komen di situ. Insya Allah kalau kita tahu bisa kita jawab ya. Ya mungkin itu dulu aja Pak ya. Kita bisa akhiri perjalanan kita ini ya Pak ya. Ya, Terima kasih ya Pak ya. terima Atas kasih juga bimbingannya. atas kunjungannya. Semoga bermanfaat buat teman-teman juga ya Pak ya. Amin, amin. Tambah berkah kepada mas-mas semuanya. Ya, amin ya Pak ya. Ya. Ya kurang lebihnya itu kita tutup ya teman-teman jalan-jalan malam kita hari ini ya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.